Mau belajar. Belajar, guys. Tondi ngomong koma. Guys. Roti tanda koma dua kilo. Roti. R besar. Roti apa? Roti kui. Kui. Diktik, guys. Kuwi nyukake yuk. Yuk. Yo, Sabang. YUKLALA. YU. Bener kan saya? Ngitung. YUKLAKE. Gue, kamu itu main-mainan gue. Kamu buat aku jadi pusing. Pilih satu, yang lain enggak boleh. Jalan-jalan cuma kita berdua. Kok malah ngono? Nah. Bareng kok lah sedino. Kok malah gremeng sing ora ora. Wes bebarengan. Gak muat. Ora muat ngisore. Bebarengan kok wakih Dik. Kamotora iki. Iki lho nunjuk. Taples kok aja pol-pol pinggir ya, kok rene kirane. Benderane. Bebarengan. Bene B biasa, terus kok bebarengan. Why? W-A-W-E. Wene Kecil. Spasi. A-E. Koma dhuwur. mulai dolan. Koma 2 dhuwur. Titik. Ngisore. Monyet besar M-e. Kapital. Kiwas kapital. Monyet. Nguye. Kok malah monyet. Monyet. Dan monyet. Tawon. HP-ne loro ta telu. Monyet. Ndile Dek, tok ndi? Duh, tok ndi? Tok ndi le bebarengan. Kok monyet itu sing tak waca mang pitik, Dek. Iki ngono, berarti kuwi nyuklekno, nyuklek. Bebarengan wae. Pitik, kok sing tak waca nang monyet endi ndure iki, Mas? Yo. Pitik, besar.
Boleh ngono kuwi. Baris apaan ini iki? Titik dek, ora nganggo kok. Titik. Ngetok roti. N G nge M G E T O K diwaca ngetok titik ngetok roti. Nek ra ngene kesuwen guys, nek ra didikte. Dadi loro. Anak pitike. Titik ngetok roti dadi loro. Titik ngetok roti dadi D A D I. Dadi loro. L O loro. Titik. Nanging. Nang kene. Yo. Kapital. Nanging. Ngono apik Dek, ngono terus. Kok pitike? Rae, ora krungu Dek. Yo gak. Nganggur lek, guys. Nanging koma. Monyet ngapusi. Nang dhuwur. Piye? Koma gak ngisor. Nanging monyet. Nah. Nanging wis ngono kok Dek. Monyet. Besar. Gak kecil. Koma kecil. Nek titik mana besar. Monyet. Nyet. Ge wae le. Monget kok dadi monget. Monyet ngapusi. Sedeng to ora ngapusi? Sedeng. Oi. Kakane Ngapu. Nah. Si. Strip. Koma. Oh iya bener stripnya bener kayak koma ngisore. Koma. Kok ngono Dek. Yo sandeng ngapusi sandeng I le Dek. Kene lho sandeng I ngisor. Nah. Aku menanam kacang. Iku apa? Iku lho Koma 2 mbah apa? Koma panasan. Ngene Dek. Aku pengen besar. Aku Mbak Nurjanah Hasan wis bar. Wis ngirim. Aku pengen tulisane pengen